Obat iki yo maksud iki yo diombe nggih nanggo dikek obat iki yo cocok. Iso ngedono kok iki. Biasane angel lho diombe obat iki ngantek pecerit tok asam. Nek wis 11 yo 11. Kuwi asam urate. Medune angel. Asam. Saniki pun medun nggih, Mak. Alhamdulillah. Iso mlayu malah aku sing genten pencor. Walat. Kira dengkulku saiki malah. Ya tak beli susu, mare wis menuju 50. Ketoke malah sing pencor aku iki. Kan gawene moyoki jabrik. Lho pancene dipoyoki wong pancene sak partai umure. Dek sore godhong jagung kae tak gawak nang buyuni. Iki jagung Mbak ngono. Iya. Tak gawak nang buyuni digawa nang rumah sakit. Gawa pun godhokan. Wis godhokan dek sore kae tak godhong ngono aku entek piro 3 4 to. Lan hisang-hising ngono wis hising jagung iki esuk. Hisingku menake sithik. Mbak. Ya berarti makan jagung ae. Iya. Pasang. Jagung iki aja dikoceki anu ya, jadi legine berkurang. Jadi nek isih mbok kei ngenek obotane itu legine niki nek ndek jaman iki kayak sari manis. Itu tuh ndek kae. Kayak itu. Tukang kalung ya. Nggih karo ngomong ben ngrasakno. Mak gedang matur gedange tanggane iki lho. Gedange tanggane jadi disir. Gedange tanggane kan jeng lirik ae nggih ape. Muateng sak pundhut iki lho mak atmi. Oh gak nggone anu. Dulu ae. Endi, Mbak Mur? Paling. Spil, Mbak Mur. Wah, kalau. Walah, kalau guys gedange. Wong wis melewati perbatasan nek gedange lek damis. Kok ora ya sing duwe. Ada mak. Yo pakane kok ndak tau titik-titik nang ngene pasar. Jagung ini Mbak sam kemrike. Wis sore mok sing tak anu tak ana tanggoku ge sak paro. Ben rasane kok. Iki tak coba nang kono tak gawe. Gawe Mbak Ro. Sing nyari ping gone eko kene kono. Paling pingke yo padha. Wah, aku umpamane terus rono ki lho paling dikelas piro ngono to. Nek dienggo ngopeni tukang nang kene. Wis gak potong tak. Kok. Ana. Dek aku tutulan ku yo jagung iki ya jagung godhokan. Aku nek eling iki yo iki sing godhog maing. Godhoki. Tukune piro? 7.000, 8.000. Godhoki. Iki payu. Ini belum dodol iki ya payu. Kalau obat ya ini. Ya nggih cepet nggih, Mak. Udah esuk. Wina kuliah nggih, mbuh mata pelajaran opo ngono mau mbuh ana nopo. Dadi kok aku gak iso ngeterno pake lho mak ora usah. Tapi sekolah rak wis tambah utang wis sehat kok. Pokok iki ora makan iki lho Mel. Nggih. Tapi aku mau Pak nek muni medun anak mangane bladrah arep buya. Aku tau ngandani Pak Mi wis wegah iki. Ayo kok nek dekne awake kok penak ngono kok mangane yo jer-jeran. Kok gak duwe sirip anu yo cek gak. Nek dipengen malah muri-muri. Aku diseneni tak dhewe ngono. Nontak dhewe ngono. Ya Allah. Wong iki aku ngaji karo wong pinter ya. Ngaji TikTok. Wong salate tekun, ibadahe tekun, ngajine tekun. Ning nek omongane nyelekiti gugur.
wong sing dijogo iki jare lisan, tapi nek nyelekit karo keluargane, nyelekit karo wong liya ibaratnya omongane gatek, nyengek, salatem, ibadah iki oke enek apa-apane. Maksud iki ngono. Nek ngono tak iya berarti ya tenan yo. Ngono yo kudune ditata kabeh ngono yo, Mek. Nggih. Aduh ya ngeli, Mek. Angel ora, Mek. Sekedhik-sekedhik to, Mak. Ayo, kudune yo ora kabeh ngono yo langsung. Nggih. Noto-noto awake ngono iki ben wong gak lara atine iki kudu piye ngono yo. Iya belajar ngono yo. Nggih. Damai sing gawe ini kan ngono yo. Dadine yo tak belajar aku. Ini nek mbok kandhani ngono ora ngarep gelem aku nek ora kok TikTok. Nek kok TikTok tak kandhakno. Ini iki lho Mel, aku muni ngene yo, kajian iki yo. Ngono ki kok yo nek TikTok kok TikTok ki yo muncul yo ngono ki Mel. Yo kok koyo ngono langsung set ngono nyindir aku ngono. Aku kok disindiri TikTok. Kon harus belajar dan belajar. Mangan wong pira lho Mbak? Siro lupa. Oh. Cina ya? Wes. Kenaan. Wong pira tak hitungnya? 4, Mak. Mas Dolit mboten masuk. Dolit lempok. Dolit kakek ndek iki kok kaya anu. Sosis. Nek panganan iki ya kalau kebahagiaan. Gak iso seneng ya matur nuwun, gak iso jaminan tukang elek damis. Muga-muga wis tekan barokah. Bisa dadi kayak panganan iki. Itu poso Mel? Mboten. Poso nisus Saban. Nisus saban itu apa ini? Ndemel aku wong goblok ini, gak roh ngene iki gak. Nek gak poso nisus saban. Poso apa kuwi? Ben piye? Susane ben kalong ngono. Nggih. Enak sing poso sing kulo Mel. Rejeb. Poso iki sing iso ngganteni poso sing pirang-pirang ngono. Jenenge poso apa? Pacar. Kok pinter golek bojo? Kenapa? Masa kadang Mbak aku. Kok pinter golek bojo? Apa? Kapan, Dek? Walah kok soapan. Lah iki kira anakku duwe calon iki pokoke tak kontak gembiakno ae. Alah. Jangan pacaran lama-lama. Terus pokoknya aku ngira anakku pacaran suwe tak seneni. Kapan? Ngarep cara piye? Amin, kok konten. Cek Roy, Mak. Ya lah. Cah kene kok. Lah masak kalam. Lho piye, Mak? Mosok biayaan ya ngono ae. Sing kae. Sing ngeterno aku kae. Ora. Kuwi. Kak sepiluk mentok. Piye, Mak? Gak kuat aku. Pinter dah kowe. Tindak narik domah malah tuh. Piye, Mak? Cocok ora? Kok iya Alah, iya. aku ki batinku pedet wis tak wincer neh. Kok roro gawe video, wis gawe neh. Baut. Lah umume wong enom ya. Ngono. Hilang satu tubuh 1000. Iya. Di pasar kudu duwe ban. Serap. Iya. Iya iki kok warane. Berarti malah iki apa ikan rabi? Iyalah.
untuk konten. Pokok kabeh kon rabi, Mbak. Iya. Heeh. Jadi kok rapi masalahnya le nek ngono. Nikah bareng ya. Nikah bareng ya. Pamane wala anakku tua, aku iki lek bareng-bareng aku yo lempok buanku. Duh, kamu Sawer ya, tapi nek sak rapi. masalah salah aman nek cukup usute. Ya, sih guys. Kan parah ya, Mbak. Iyalah, wis main terus gatrol. Mbak, jare nek tahun iki apa dikeki make Pajero? Iya. Tak cepatkan. Ori mana, Mak? Ori Pajero. Allah, Pajero. Allah. Ngono ki lho. Duh. Walah, Mak. Men. Men ku guys. Oke. Camping. Simpen kula. Camping ning alas. Ngalas ya. Ngalas apa nang golek entong. Golek jalan. Ngori mendres ya. Iya. Cocok, Mak. Aku delok. Iya, maksudnya iki ngene lho, pacare iki anu, welcome. Welcome, Aku nggih. seneng pacare nenggok dunia goib, terus ndekne melok nenggok dunia maya. Ngono iki aku seneng. Dadi iki frekuensi. Sefrekuensi. Frekuensi. Frekuensi. Ngono kuwi mau aku jadi seneng. Timbang sing malu-malu tapi mau. Kayak mel-mel. Mantap nih, single dong pacare Mel. Ditunggu Mel, ditunggu Dila, pokoknya liburan harus ke jalan, ke puncak, ke Gunung Kelut. Walah, Gunung Kelut. Gelut. Tak tunggu lho Mel. Iki nek enten waktu nggih siap. Padahal anak waktu guys. Iya. Pengen apa? Full day mbek pacare iki sih, tapi yo ono mau. Waktune gak enak. Dila bareng ya padha ae Dila yo. Gawe video. Waktune mboten enak. Loh. Apa? Loh. Hari ini kabar bahagia ini. Penuh kabar bahagia. Bahagia sekali. Kalau makin iki jalan untuk kolbi kalau udah dibuka. Guys, lho guys, iki Pak tukange 4 iki. Ndek iki 3, 4. Kurang 1. Iki lho. Lho, Pak. Halo. Pak jenengan ndek wingi kok mboten enten teng pundi? Oh, apa jenenge? Meteng, Mbak. Oh, meeting ya, wong penting, guys, Pak Pak Joni wong penting iki, meeting. Meteng. Nggih, meeting. Meeting napa keselen, Pak? Ya. Meetingnya Lepok, meteng, les lepok. meetingnya keselen, guys. Pak Joni ini libur. Iki kok 4, kurang 1. Yang 1 Pak Dolit nggih. Nah, topik. Pak terusnya Pak Joko itu. Oh, Pak Dolit iki. Ternyata salah, guys. Malah Pak Dolit itu sing ini. Oh, alah, berarti salah. Dek ini salah mengartikan. Pak Topik guys sing dingi. Dan iki Pak Dolit dek wingi mboten enten teng pundi. Walah, lepok, pelati. Bener ndi iki? Niku. Marek-marek, Mbak, nak toko yo. Oh, gadah toko, Pak. Gadah toko. Toko boke. Bagian material, Mbak. Oh, Nah, alah. ini Kak, mau kepiye nolong ngewangi kene. Oh, jadi mriko nggih mriki nggih ngoten. Walah double. Ya, lah Bayarane lak nggih double. yo le. Nggih, wah, ngeri. Nyinden barang, Mbak. Oh, nyinden nggih saged nyinden, Pak. Pak ayo nyinden, guys. Yurono ngewangi toko material nggih. Material nggih, bagian material topike. Mae,
Wawancara. Mak. Mbok kaya opo? Salah, Mak. Pak Dolit niku niki mboten ndek wingi. Kotekno. Lho, Ora. lho, mboten to? Dolit itu berarti mandor pelit. Ya, cocok, Mak. Dolit sama dengan mandor pelit. Niki nggih mandor. Mandor kawat tuh, Mbak. Lho, kawat niku napa, Pak? Yo nganu nek kawat iki nganu mangane kuat, tapi kendang ngene iki kerjane dongkrak cangkruk. Lho. Karek iki tok, guys, karek 4. Sing Pak Topik ini gak ada. 4 orang, guys. 4 orang tok. Fantastic Four. Pripun pripun Pak? Iki Pak ketoke lulusan sarjana bahasa Inggris nggih? Walah ngeri. Nggih Pak. Anu, mau ganda. Walah. Oh, alah rencane Jerman. Walah, jejer taman. Jerman guys. Iki dihuruki iki. Yo. Lah aku lho Mbak sing dhuwur ka lho Mbak. Nggih. Lah mandor Mbak. Wakil Mbak iki. Niki wakile mandor. Wakil. Mandore kalau Mbak. Kae Pangan karo mandore wedhus. Kapunan iki wakile Berarti enek mandor ya enek wakil, enek bendahara, sekretaris nggih, Pak. tarise iki sing suruh. Si Pak sekretaris iki. Niki diuruk dingge niku tanggane, Pak. Ya, cocok. Iki dinggo tanggane, guys. Iki dihuruki. Wow. Iki kurang iki sakmene. Iki pembangunannya masih seperti ini, guys. Ndek ini ngebaro iki, pondasi iki. Ambek pondasi sing belakang sebelah kono. Guys. Aku dhewean Mbak Dila di Solo sama Pak E. Iki ndek iki ngebaro iki cor-coran. Cor-coran sing iki. Nah, ndek iki sing di Barno, tapi iki belum selesai, guys. Lah aku kok ngomong ngebaro ya? Kok ngomong ngebarno tapi belum selesai. Maksudnya ini Pak tukangnya nyandak iki, guys. Nyandak sebelah kene, sebelah kono kan di mau wis cor-corane, terus sebelah kene iki kok digali mineh terus diuruk. Mbok digali gak, tapi kok bakal diuruk kayak sing di depan kono. Wis, guys, cukup sak ngono wae. Konten iki mau berisi kabar bahagia nih saka Pak E. Alhamdulillah. Apa ndik mau asam urate Pak E turun, dan juga mau kabar bahagia dari Mbak Mendris Butterfly Elva. Walah. Wis pokok donga-donga panjang umur seger waras dan sekalane cedhak rezeki dan lainnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.